ila arwahi almarhum Ki Sena Nugroho sing lillahi al-Fatihah. Ponokawan Bagong Padhararja sak prapta kita Ponokawan sowan ning Kayiwangan Suralaya Ponokawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru? Iya Bagong. Kok cilik? Bagong aja sembrono. Nggih, nggih. Kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo Pukulun. Iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude. Malak piye? Kancane tangane loro kok dheke papat dhewe. Nek adus mesti suwe banget kuwi. Le ngosoki kelek papat dhewe. Iya Bagong, nggih Pukulun, karo sapa kita? Piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning Kayiwangan. Nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing Kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget. Nganti krekel-krekel niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong. Nune nggih matur sembah nuwun. Tawar kencang warudaya Pak Pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong Padhararja sak prapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Antrada. Oh nggih kula mun tau ngerti. Pukulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Pukulun. Ya ulun tampa. Pangestu lan tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong Padhararja sak prapta kita. Niki sinten niki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino dudu. Ulun Bathara Indra. Ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Nggih, Pukulun sok nonton. Iya. Wah, jan. Nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah rekoso aku ki. Jane rasa nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulun Bathara Indra wilujeng bekti kula konjo Pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe Bagong Padhararja sak praptamu. Wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Semaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi ndek anak nang ndi-ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Wo, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya sedulur. Wo, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nune nggih. Bekti kula nek nyeluk napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wo wis kacau iki silsilahe. Iya Bagong. Bekti kula konjuk Pukulun Yamadipati. Ya, pangestu tampanana. Nune nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe Bagong. Wonten dawuh Pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering Kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing Kayiwangan. Ponokawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Ponokawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Wale-wale menapa sowan kula ngersa paduka Hyang Pikulun menika estunipun nuruti kalih ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Ceritane ra ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne.
Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng, apa kowe tau ketemu karo bapakmu apa? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya ming anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapane Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapane Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petro karo Gareng kowe bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake kuwalon. Terus kula takon kalih Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing ngarep rontok niki. Niki merga kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem Tariem. Bojo kita jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah Alan Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya Bagong, nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong, nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya, lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta, Yem. Ha nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean niku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda, hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan, kalih pacitan. Kula hobine nyopet. Lah beda ta? Pun beda. Dadi mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Lah terus kula rembugan kalih bojo kula ngene wae, Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ah monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng tindak. Pangeran sapa? Pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa kan wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho ya mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Dasane iki dadi wong apik ya mung iso gala-gala kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to? Iya, iya. Sik Basir, iya, iya. Niku raine mboten padha kali kula, nek mboten napa-napa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpukke pahala. Iya, iya, Bagong. Sak banjure piye? Ah, terus kula takon. Aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh, blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku wis ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi, Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya.
Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget wae jenenge napa Pukulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala, Bala Upata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho, Cingkara Bala, Bala Upata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mangcekeli tenanan. Mula kula omong niku akeh ngapusi mbangane benere. Wah, setan tenan lho. Iki wis deg-degan e. Wis arep utusan Yamadipati kak kenitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten kayangan kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan Pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunen, munggah tekan mriki niki. Nah, Pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa Pukulun. Sejatosipun nek Pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon Pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek Pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek Pukulun mboten paring dawuh, mboten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mangane kula urip teng alam donya, mangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula Pukulun. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula diris-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Mbangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka Pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Wah, arep omong rak ngawur wae ta. Cemplung kene ndi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dengkul Mlocot iki lho. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa Pukulun? Candra Dimuka. Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten sakmenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan mboten kersa paring dawuh mboten ngertos kula njaluk mati pun niku mawon. Kok Bagong nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki wis sing lamar, mpun kula bebaske kok kula niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane karo kula ora seneng sakniki wis diirak-iriki tangga kula ya wis tak nengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang Rada kados pundi? Ah monggo, Di. Meskipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Keladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa aku. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa?
Iki ora usah malang kerik iki anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Ah rataya rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah sakmenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula niki kula wis mumet ket sore wau nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun. Wah wis cilaka tenan dek emben Semar bangun gedung kesenian niku wis mecahke sirah saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya kowe ning kowe bisa cah cerdas e padhake ora. Ha iso, mbok tekane iso, mbok ora sing penting iso. Walah nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita, lan ora ana wanudya ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit, niku dudu menungsa, niku demit, niku setan. Lah Bagong niku menungsa. Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun iki jejering sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa kok? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungsa. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti apa musike. Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuaning kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus war melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditanono kowe. Plotroke kathokmu. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas nek ming nang kene dikandhani Bagong kowe iki ming dumadi saka sabda ora jelas kowe kesikik ta iki cepet iki ndek gang tases-tases ngono dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ayo ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu ya ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, "Non, ganti iki meneh." Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Wo, bapak sampeyan? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe
ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinipta dadi wujuding Sarawita utawa bilung ing angka loro nalika si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayangane ing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sanghyang Bathara Tunggal bayangan aning Semar ki nang ndi-ndi sing ana bayangane nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara kula kok kaya ora mantep to ming diparingi kok kaya mustahil ngono lho ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku wase saniki kula mung kepengin jenenge bapak kula titik nek sampean kersa ngaturake matur nuwun nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicempluke teng Kawah Candra Timuka ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula ngoten mawon Bu Kulun peniku kula nesu tenan iki niku aja tenang-tenang mawon to niki mugi dados ing kawuningan Bu Kulun Bathara Rada mangsawang rai kula niku wis abang tenan niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan kula nesu tenan nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali Bu Kulun Nomo sidam sekaring bawana langgeng Bagong aja kaya mengkono Bagong mundhak ora prayoga kedadeane pun kajenge lha witena sampean wis ora ditakoni ya mung sabda-sabda saka bayangan-bayangan apa bayangan kok sabda dadi menungsa kaya ming kaya wara ulun kok ulun kula mboten percaya iya nanging nyatane kaya mengkono as niku mung gawean sampean pokoke pukulun kersa mboten panjenengan nuduhke bapak kula nami sing kula goleki nami jeneng asma nek mboten jeneng mboten nami mboten asma kula mboten nrimakaken Bathara Indra bocah iki nek ora tak seret ning repat kepanasan gawe geger Bathara Indra weh Ratu menampi di kados pundi kawontenan sakmenika sampun pinanggih ingkang dados tuk sumbering perkawis nggih muganipun Bagong anggenipun gadahi kerentek duwe nanggadhahi pikajengan pinanggih kalian tiyang sepuhipun ayo wis dikandhani ora nggugu mangka wis dijarwani sejatine Kakang Rada kasinggihan mekaten namun lajeng Bagong menika badhe tumindak ingkang boten prayoga tumuli Bathara Indra kula dawuh supados ngedalaken Bagong saling bareng marti kundha sampun ngantos dados gara-gara ingkang mantu wonten ing kayangan Kakang Rada malah dawuhna para Jawata kinen mangsulaken Bagong wonten papan dunungipun sampun ngantos damel kuceming para Jawata nggih ngestaken dawuh Yama Dipati wonten timbalan Bagong dawuhna supaya bali marang papan dununge gandeng kula wis paring dawuh sejatine lan tapa ingkang dumadine saka Bagong mau inggih ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh parapatan bali marti kundha lun bubarake lan mangsa Baranggon kira bubarake sanggaring para Jawata ngestaken dawuh kulun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yama Dipati
purna gati ning pananggilan. Sanad sasukundur kedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Promban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro inggih sami ngampil upataraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Nyuwun mamunten Pamukulun. Ingkang putrapun Bathara Indra Cemadung dawuh, kula ingkang putrapun Brahma Cemadung dawuh, kula pun Yama Dipati Cemadung dawuh. Indra wonten timbalan. Ingkang sapunika ndak utus supaya mboyong nglawan si Bagong metu saka ing Bale Martyakunda nggih kasinggihan mekaten. Samenika kula papanaken wonten ing repat kepanasan. Palasajaipun Bagong nembe boten trimah kaliyan para Jawata dene para Jawata boten saged ngaturaken wonten pundi dunungipun tiyang sepuhipun ya. Kula ngerti pancen wis ngerti apa kang dadi karepaning Bagong. Ning sajedatina ping dikendikake dening Iwang Pikulun Jagat Girinata ya Sang Iwang Pikulun Jagat Giripati. Pancen bener asal mulane Bagong kuwi pancen kaya ngono. Nanging sabab apa to lak kok dadi ora ditampa dening Bagong? Mula pangandane Iwang Pikulun Jatimurti, kowe kabeh kinen merpeki kelawan Bagong. Bagong dikon mulih yen ora gelem aja mbok pilara. Nanging ping dirangket wae. Dibalekake ana ing Janaloka. Ewadene tetep bergugung utawa waton mangsa barang. Dawuh panjenengan Mang Prabu Bathara Guru Bagong kudu dijiat utawa dipeksa supaya gelem bali. Menawi ngantos Bagong sak mangke ngamuk dhateng para Jawata. Nek Bagong ngamuk kuwi wis kebangetan banget. Tegese bakal wani marang panguwasaning para dewa. Nggih, mekaten Pukulun ya. Mula kita mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran. Sing ati-ati. Poma dipoma ya Indra. Kena gawe lara Bagong ning aja nganti katriwandan merga nek nganti Bagong ana apa-apa sing ora trima Kakang Ismaya. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Carian putra lamun kawekasan ya kawisanggeni maya Wisnu kang pradenta wisanggeni maya Wisnu pradenta wah aku ora ngerti tanpa taliwona Bathara Indra nyikep karo aku saka mburi. Saiki aku dipapanke ana ing repat kepanasan. Ning taunana windanana aku ora bakal medhun ana ing jagat. Arep mati garing nang ngene tak lakoni. Pula aku mulih ning alam donya nek nganti aku ora weruh karo bapakku percuma, ora ana gunane. Nek dewa ora ngeparengake paring dawuh sapa wong tuaku sejatine. Wes ben mbok tekan modar mbok men tak lakonane.
Nek aku jane gumun aku ki ya ngopo to ya aku ki ya. Wong dewa wis paring dawuh kaya ngono iso lho aku ki dadi saka bayangan ya iso. Ning apa ya iya. Sing kepindho iki jane aku tekan kene iki ana sing ngeterke ning didhawuhi supaya aja omong karo sapa-sapa. Ndara Antasena kok malah ora ngetok ki. Piye maksude iki? Ana nganti aku cilik lara gedhe tekaning pati terus Ndara Antasena ora muncul. Piye sapa sing arep tanggung jawab? Ndekno mau nang omah gong, nek arep takon ro bapakmu. Takon sapa bapakmu munggah nang kayangan, takon dewa. Carane pripun, Den? Ayo tak unggahke rasa kuwatir. Nganti tak rewangi ngapusi karo dewa-dewa. Kowe munggah mlebu kayangan tak anteni ning repat kepanasan. Bareng aku tekan kene kok sepi mamring ra ana wong ki. Engko gek mulih si Antasena iki. Nek mulih cilaka aku. Mulai ya ora ro dalane, maju ya bakal dikeroyok dewa. Wah lah wis nasib pancen wis pestiku apa kudu kaya ngene ya lelakonku. Wis lah terserah. Antasena jedul ya karepmu. Nang simpingan ya karepmu. Ora arep tak gagas sing penting niatku wis gembleng. Ndara Antasena ngewangi ya matur nuwun ora ya tak lakonane dhewe. Mati urip wis tak entengke kabeh pokoke. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelar ira wang-wang iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar Pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksude apa? Aku tok larak tekan repat kepanasan. Mergo aku nampa dawuh pangendikane iki Wang Pikulun Naroda. Supaya kowe digawa metu nang repat kepanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali nang jagat. Terus nek aku bali nang jagat, kosik, aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sik nang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali nang jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu marang para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemareming atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake endi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangon dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nendi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu Pukulun.
dijajal dewa karo Bagong menang sapa iki merganing patimu panggawa tak ayoni pukulun iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki. Dae ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekake ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kahanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis mudar yem aku. Rekake goleki bapak malah Sarapati nang kene. Monggo Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing ngakon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing ngakon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Ha kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak waleske mau-mau. Ora iso. Tak tonya ora kenang tak antem ora kena tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggon dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Masa? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Ku anggere ngapusi ditenono kowe. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki ngomrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Panija kowe. Iya.
Tenan Titenono, mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, takon Jawa. Ngono. Bagong isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ra kena Bathara Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudibianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono mati. Wah, cocok. Waduh, mati ya. Ayo sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Piye, Gong? Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garese karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung. Aku jenengane gares empuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndombani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga Titenono kowe. Ndombani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi? Ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora ndek bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata ndi dewane tunggale kalian yo. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong kok pom bensin ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesaning para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok ming pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e, ana mesti ning sing lali nyembah urung. Wah iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati dereng aku e. Wih, lah dalah ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, kowe arep ngejak apa Bathara Brahma?
ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati, ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem nggon apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso? Ora iso. Arep wong gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kae engko ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Sena. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, Kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sok amba barang. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek kowe klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dipobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo, Gong, aku tak mlebu yo. Nek aku mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkene, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora kok mlebu-mlebu kowe wis. Yo. Yo. Titiprane manganak anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirumbak ing samudra angra. Gong nun wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong digdaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase, aja engko ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Suwaning jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma.
mirang-mirangke Bathara Brahma. Bagong, aku mentala karo kowe. Tibane daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat. Gleleng tenan. Kobong gedene rajama-jama sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Kok aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah antasena ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asemi bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Men kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh gundul. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis. Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya kono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben luweh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampungi nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku Ndara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menah men lara ora masalah.
Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, Joko ate ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 0 siji. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah, Tru. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik, terus. Kowe iki wong ra iso ndeigo partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas, sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medeng ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Kang. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Wes. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jeleh urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk. Kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning ngarepe Nayaka Punggawa. Kowe isin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mlayu kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu apik. Ngapa? Terus? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu.
Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sih, Tru? Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejak siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok ki ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Ya. Slamet to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe menggaya kuwi jane ngerti. Kowe nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe, Tru, nyok tampan ono til. Ya Tru, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokeki dosa. Apa ngombe es teh kok dosa ki cara ngendi? Nyawaku ki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan le mrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel le mrucut. Wis ikhlas ngono wae, nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Semongane kok malah meden-medeni ora. Kepoyo ora, Tru? Kepoyo. Awong wedi kon ora kepoyo ora. Doyak bapak. Nggih. Wah, halus. Doyak bapak. Ngopo Tru kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto, Gong. Waduh, weteng kula ora banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Sebabe? Nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari baksa kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimutnya. Mah. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres, sak uni-unine. Mangkel aku. Tak kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih.
Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tak ding ding nek ding ding tak ding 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 tak ding ding tak ding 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 ding. Ngunio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Oh. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonya ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Dropo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasempatan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara ties. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung arep dipateni alus-alusan kok, Tru. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene, yes ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara, Tru. Ha iya. Ngleleng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok denke ya. Manti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapak Werkudara. Nggih. Ing titiprane manganak hanong paricata Mbak Lume Mbak. Mbak Lume Mbak lamun mambeng erombak ing samudra hangra. Sida ora iki, ora omong. Ngenteni le njupuk wayang. Oh iya.
Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Yang gleleng-gleleng wae. Eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedakep kok isih omong kowe. Sula meneh mawon. Ya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing ngasepi. Mandi panyuning Sang Antasena. Ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong Ananata mandra tuwin Raden Haryawerkudara. Gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Lho. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arama ora dadak gembos bane. Petruk lungguh sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lungguh sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa Cuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak do tekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodipati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak matur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh.
Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot tau. Aku mau aja. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omeng pahitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Oh mingso. Sopo saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Ojo kuwatir. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuh kepapan kakek iki kontesen. Wis sakaremu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Bole dawa. Bole dawa demen. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mundura mungsuh tak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuh awake dhewe. Wah, piye? Wah. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku malah menungsa tataran kembali Maranata maju Prabu Bala. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Juantil prol glangsar. Kapamu kawan we? Wah. Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari. Aduh. Wah. Ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling.
Setyaki wonten dawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki Kresna iki? Inggih. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa, rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae, apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan Adra yo salen yo. Sik to. Men ngene iki sik men gayeng ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku ing nderekake wonten wigatine. Nyuwun ngambil pustaka Jamus kuwi masa teng wigati kinarya tumbal wadali Praja Ndarawati ketaman pagebluk. Lah kok Syadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen? Setyaki Wonten dawuh. kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku Setyaki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah. Meneng. Aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu iki. Man ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane, Truk. Nek ora mati, Sing penting ora mati. ha iya. Mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tuthuk gundulmu? Kowe iki Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang.
Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Klimasada menika sanes kula mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Klimasada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna kowe rata. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Ya geletne ya. Us. Mangkel aku kok. Senengane kok wong kuwi anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa piye? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Ya. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa rawuhing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura Semar.
Tresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta Petro nun dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane nggih mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara lho kuwatir perkara apa nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak prisa Pandhawa nika gutang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen saya banget niku malah ora prayoga kowe aja kuwatir aku ngerti pambegane bapakmu pambegane bapak niku pripun bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah tegese ora tau diucapake mung ginebeng ana jroning batin ginebeng ana jroning ati oh ngoten iya mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan lha gegayuhanipun apa wong bapak niku wong sekeng bapak niku wong ora duwe bapak niku wong melarat bapak niku mring ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara wis to percaya karo aku terus kersane ayo bali ning Karang Kadempel mengko yen to adu arep karo Kresna bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati oh nggih iya nggih monggo mawon nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho aku sing tanggung jawab oh nggih matur nuwun Setyaki wonten timbalan ayo dherenipun Kakang sawi kula dherekaken Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel monggo sinuwun kula dherekaken iya apa kawan
marikoten prayitna sumuriris sumuriris eka balik Kandayani Om Trisanya purnama sasi kilaran ing tengah latar Om